laki tua nih iki mbok tak ngono motor. Lah nek iki mbok mbok sidi ending. Loh aja mak julung. Mbok sing ngalusi iki mak. Ya aku ngene iki yo melek to ngene iki. Paling gedak kowe ngergani aku. Kowe iki ora perlu pitung lho iki. Matamu. Ora kok ngono iki ke sing lekasi sapa? Kowe. Lah yo nyapa kowe kok jalan ndek sik. Saya harus berani. Jadi kau nenek kalang nenek kau seorang mikir gawanmu. Orang mikir. Yang ini kalau bom dia nenek kalang ini juga. Kau yang mana yang mikir kamu? Yang orang ini. Oke, kapan ya? Kan kowe cilik awakmu. Lah iya to. Iki awake lemu. Kan iso gawe gizi kowe. Ya. Saiki disama tanggungane aku wae sakmono gedine. Lah wani kok pire? Wani kok pire? Lah mbok. Lah mbok wogah aku. Ya ngono to. Eh gendhe yo. Thank you.
Ini bocah awet ante. Lah pacaran karo dalan papat iki to. Gandeng umur 70 ya bewek. Kalau aku masa gitu aku tuwek kan serasi deh ya. Ya serasi. Kade ya, de de de. Ibarat kita aku sarukan dan kamu alkohol. Sarukan karo alkohol. Jola joli. Kacol. Eh yo kacol. Eh kita kacol. Berarti kan. Tanganmu iki nek telek. Tangan male ora tak golek dhewe aku. Ora kaya Julina kadol. Male ngedrak nek mlaku iki tak rangkul bangkekane. Kami kami. Sampai nih, gue sore balikmu ngene mlaku.